Hah? Ora usah mecicil kowe. Sawan legane nganti hup. Kok Islam mandi ya? Oke, mbok menawa lemahe lagi atos. Ora masalah, tonton iki. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Hah, cilaka iki. Iki mesti Antasena ngapusi aku iki. Wah, lane ora. Oh, ngandel ora. Iso nek metu ki omong. Kok sing maju kok dudu Sinuwun Mandura. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Ora pangling kae Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awake dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta. Wis, rasa susah, rasa sedih. Aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane, Tru. Kowe wani? Wani ngopo wedi? Pokoke nganggo tekan kene rembugan sing apik-apik. Nek ora kena dijak rembugan, apa boleh buat? Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener, sapa wae sikat, Tru. Ya manut karo kowe kok. Heeh. Bapak keparangkul mungguh ngayuda kewapak bawat nyobentar bawat nyobentar kewapak nyomungguh ngaloko Ndara Antasena. Iya Petruk, iya Bagong. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura. Didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngrincung sikilmu. Ngandel ora. Baladewa iki arep ratune seneng ngapus-apus ya kae. Hooh. Mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa. Men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nah anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Ha iki cah apik iki arep rada gentro ning apik iki. Heeh. Nek tak omongane terus. Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, Sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon Bapak merga Bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan menika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Terus geger piye? Padu.
antaraning kula kali Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho cangglelenge padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Ndarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Ndarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku rak impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol dengkulmu melacot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Mboten? Iya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanun maling jalanan bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong wis pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan ki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sakepenake dhewe ngunekke sakepenake dasar digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan dindi to? Alae kok diuwak-uwak ora dek dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, caedan ora. Nah, Semar dunake ngoten niku. Aku kula nesu bapak kula niku sing kula ajene. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-unekke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye jajelen? Nek ora iso ndodok. Lara atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Wah, untung kowe tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Lah kae kakangmu ae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar ya terus. Mesti modar. Piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene bae. Tak bilani, ning aku belani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Ora aja kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge glelengmu ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nek mbiyen saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Ayo padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Ngene Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng manten kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Kuwi soalé wong glelengku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Pun Den, kowe mlebu iki. Kok tak gleleng, yo. Walah, alah terus mbok yo. Aku ya terus. Lah, Ndarantasena karepe ning nggon aku kok. Kok kowe kok aku terus. Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon to, Lho. Emoh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petro. Truk nun ngambat ambekan. Petro sing ngambat ambekan udu kowe. Walah, Janu.
Kowe banci ndek banci ladan. Oh arto irane apa-apa aku ora manut, mbok aku arep mlebu ning awake Petro. Ngampun tambahan, Tru. Nggih. Titi prani mangan anong ari cotho. Mbak lumembak lamun mambeng lero mbak ing samudra hanglo. Oh. Kok ya iso maslep ngono ya, Tru? Ah ya Ndara Antasena iki ayampu kok, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, dong gleleng tenan iki cah. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding dang ding dang ding. Mudara. Ora iri to, ora iri apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kae bakmi ya gelem, kae go goreng ya entek. Ya unek-unek ki Ndara Antasena ning ndro awakku ora krungu. Wes ben wae. Kula tak njajal ambles niki nggih, Den. Yo ambles ombi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelikar. Hop. Halo. Ding. Ah pujek-pujek ke jegluk sapi tang ndasmu. Ora elek ta pujan-pujan ya men. Jedul. Ya. Nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho, gong. Wah, jan waduh. Wah, siple liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Tolong difotoke, Tru. Fotoke dengkulmu ora. Oh, medun. Iya. Apa kuwi? Aku mentru-tru kowe. Wah, anggere Ndara Antasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge banci-ndek Pancilatan. Petro. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Apa kok juru mujek-mujek elak? Elek kok elak. Mujek-mujek elek. Pripun, Den? Petro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Rikata tian Gatotkaca tinon mapak karka suta tekapira Kresna parta maneher saktine ing ujaran wang Ndara Gatotkaca ya rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka Petro nun ya takoni kowe jujur nggih kowe wani harus Mandura ya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong adimu kenapa ora ngandani. Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakal rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Caca muntap lirik netap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir malang kerik loro kabeh ben kaya teko. Sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa, Petruk ora luput, ora kleru. Merga sampeyan nuruti karo kekarepan Isu Prabu Mandura. Mboten napa-napa, ajeng nenjak napa sampeyan? Tak turuti sagedhik sampeyan. Wani karo Gatotkaca sing tawedene apamu? Ora minggat aja takut tak potol ndasmu. Iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun, Ndara.
Nuwun sewu, Den. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Wah. Kapamupun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo Sambato. Ajeng dinambahke Ndara. Potol sirahmu. Potol wae. Anggepe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakangku Bakung. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den Sambato. Aduh niki mboten kencang-kencang kelingan niki ora kencang-kencang niki. Niki gulune melintir niki. Ya wen. Tak bablaske tak pelintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mang pateni mboten apa-apa. Sambato. Arep aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah. Ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawuh Kanjengmu Prabu Baladewa. Mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki pono. Pindah kene ahli mati ndak dirubung semut. Wetan. Iki ngopo iki? Dan ganti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok marang sang jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Ganti aku ora petruk terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng ro Petro. Ning janji, nggih. Ora ku gaya lho. Mboten. Ora kudu minta elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere mboten saden kula mawon. Petrak, kepruk watu ndasmu kok. Kowe iki ngopo ya ora? Ora arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Kowe iki ngapae? Mbok gentinan. Ya. Wis ngampet-ampekan. Ning janji tenan lho. Aja nggo minta elek. Mulai saku mlebu ning awakmu, ora tuku minta elek ajar dhewe iki. Wanggere iki aku krasa itu minta elek ajar. Gawe
wis lan jeblok wetenge. Ora bengok-bengok to kok. Wah iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis gak wis? Iya. Ampun apekan. Stap mlebune awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nek aku mlebu ning awakmu, aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan awas. Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndeng gaya aku wegah, aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah tatene ndi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setane. Kok arep pedhot-pedhot napase. Tok. Gus, ngopo? Kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong, iki kok diditerke. Kapora kowe. Kok tak antil tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sak dodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora. Diumbulke saka ngisor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Jas tenan iki. Grimes po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Wanjal maning jajalanan tenan. Udane, Truk. Ra. Oh, kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ora. Mbok medhun, mah. Penak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora medhun. Dung jelek. Wah. Lho, ora nggo gleleng to. Wing jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndorontaraja. Siap. Ajare, Truk. Iya. Wah, tak ngaso genti aku. Kaya es tehku ora dombe lho. Ora. Kowe iso rancang es tehku barang dombe. Ayo, amos Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Iblis lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing iso ambles bumi ki meng kowe tok apa? Aku saiki gleleng. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur aku iso. Weh la edan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ah wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Puranyata, goleki Petruk. Hah? Goleki Petruk. Petruk ora ana, Petruk mulih. Kowe aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Wah, lah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jojo. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang Jojo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura.
manut tak bondo tak krincung sikemu tak rangket leboke pakunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket leboke pakunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong apa piye? Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi la edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kon jedul. Wah. Mabur apa oke? Oh, piye? Kon nimblis apa piye? Rampung dereng aku kowe. Ya nek iso medun. Ya iso munggah ora iso medun. Padake ora lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to padake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembari nyembur. Ambles bumi tak kembari ambles bumi. Mabur tak kembari mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora sampe cicil kowe. Sawan legane atiku. Hup. Kok Islam mandi ya? Oke, mbok menapa lemahe lagi atos. Ra masalah, tontonan iki. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Wah, cilaka iki. Iki mesti Antarsena ngapusi aku iki. Wah, lane ora. Oh, ngandel ora. Sone nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis apal kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhet pira? Ndhet pira? Lho. Iki arep ngejak apa ya? Ndhet pira? Aku bapak nang sangon selawe kok. Padha, aku yo ndhet selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edan iki. Aku manut kowe sapa? Aku wis sing tuwa. Yo, aku Ndara Antarja sing tuwa. Padha, aku yo iya. Wis rasi dawa. Demet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Antarsena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau wis jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo, Jo, berbicara, Jo. Bagiamu, Jo. Kok ngrasa melu-melu mundur. Ana melu-melu wah tak ajar dhewe kowe. Oh, nggih. Kok bali, Gong? Arep dajar dhewe aku. Malah ngrekoso aku. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dientekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung nggo mut-mutan ra ya lumayan. Sas prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mengkari manut, sampeyan ngejapi aku ya wani. Mergo aku mbelani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggugu karo ngendiganing Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo garing karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabejaning Ponokawan. Kok ming perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok. Terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku.
Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Monggo nek kepekewuh ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, ha iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni pira-pira sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Bolo Dewa Narpati Tuwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon sinawi wah panusmaning jajalan surtaning bawana iblis lanat wah Petro kantong bolongso ngewawake nata Mandura Prabu Baladewa Petro Bagong ora bali saka negara Ngamarta gratis